Wah, Wan, kendangi karo pelandangi awakmu. Wah, dejan tepak cocok temen Wan. Ya boleh kok. Gak ono warga guru. Aku ndelok tanda, ndelok pelandang gak koyok penuh jogete. Ya apa. Godeke oleh, tau. Wah, ada sikile oleh. Panjen kudu ngono, tepak panjen ngono Wan. Sikile nek tiba pas kendangnya yak manep dak. Wah, tepak Wan. Iya, nyene. Besanane melu Pak Mardi. Lah iki yo ya ta biasae sing duwe gawe ya ta. Campur kan sing digawe ta sing trimo sampur pertama. Iya. Lho tibakno. Wis aja kate diwuru iki aku iki. Menawa penuh lali. Pelandangku memuk lali delok nang digawe ndi ae sing gak nekakno pelandang aku. Iya percaya Wan. Delok joget tamu ya ta. Cocok karo kendange. Nek pelandang liyane oleh dhuwit aslem. Lah nek tapi nek penuh. Lho lah nek tak slem dhewe lak gak payu pelandang aku. Anjen kudu ngono Wan ya ta. Aja niru sing pelandang sing tertutup-tutup Wan. Iki kudu jujur awak. Nek jujur awak ngomong. Wah. Lho, pelandang wetan sing jaga bensin. Nek dikae dhuwit langsung kae nang ndek. Iya ya Wan. Iya ya. Ya sampure tak kene sing digawe. Iya. Dhisik, kon niki yo apa kon niku durung-durung kok sampur kon tibakno aku iki lho ya apa? Lho, tradisi, Cak. Tapi delok ngene, Wan. Apa ya? Delok daya kuwi sakit ta? Lho wis tak itung ya, aku beso iki karo nglirik ya. Iki delengen. Apa? Sing pinggir wetan. Apa? Iku daya pancingan, Wan. Iku dudu daya tapi sejak kon tibane sampur. Tanda nono. Pancingan iki konco dhewe. Ini konyol deh, cuman yang sapi lah. Iya, iya. Pancingnya. Kan kok tiba di sampur itu, wah, ngeblak gak bobo, mangan itu sesel. Cuma gini, Wan. Iya, iya. Aku ya seneng, Wan. Tegis yang panjang beda, itu kayak ngono, Wan. Daya itu jam tiro, Wan. Mau ke ulem-ulem jam 10. Setengah 10 dah, ya, wis kayak gini. Percayanya, Wan. Mulai iki ngene Wan, wong barang tak nyeti kono aja kliru tampa. Wah, tak kono degae nekono dukut aja ngono. Cuma syaratnya aku iki mesti ular-ulare wong tuwa njaluk pangestu nang wong tuwa. Iku syarate. Sebab aku ku pengenane diomongno, wah, anggere degae penuh mesti dukune aja ngono. Enggak ya, nek nurut pendapatku anjene penek iku blater aja. Lah iya blater. Wong iki lak padha ae wae. Wong utang iku nyawur. Iya. Aku durung degae. Sedina itu anggar malam minggu suratku itu paling gak uang songo ulem-ulem iya? Ya apa kan yang disik mari duwe gawe sing disik ya iya mari duwe gawe jebret dah telu ekor nang Cermela Mongan Bangil nang Sidorjo Rembung tak tekani soalnya aku pancen niat seneng dari wong-wong ki hobi delengan tapi aku masih mendem bah wong-wong nek kancaku tanggaku angger digawe mendem nek teko tero pagre rusak nek aku mau wis tak ukur ngombe-ngombe mule aja sampe nyusano sing di omah aja gawe ributi tonggo ya ta terutama bojo peno dhewe ya iya lah saiki apa wah tanda iki rupane ya ngene wae tanda iki tegese kemang aku ya gak nyangoni iki sumbangan aduh 35.000 liyane aku gak tekon lah ya wong daya tegese mang rono-rono kepingin deh, tanda ini tanda ini pun punya ni aku gak ngejar. Nah, suara ni enak saking ni, rotok gerak suara ni kakek. Oh iya. Ini bang bahan tapi wedang jai, rotok lu. Mereka terus terusan menolong. Iya. Kita kada ni, kau nak cakap mereka ni kan? Aiyi, apa ni kau kasih ni? Aku sudah khawatir kancil lah, enak tak? Tidak ada aku pat ngeter no. Anak sengana. Apa nak aku iso-iso aja. Anak sengana. Amlanen dadak. Wis aja kuat. Iya, tekae. Aku yo njogo geng. Iya, jagoan dadi ngene ya. Wis saiki ya wae tiba aku ya. Iya ya. Tak kaitane, mrene gak ngene gak mari mate. Cuma tak jaluk menek wis jam maghrib, masih daya durung oleh sampur lereno. Iya, ojo sampe kita melanggar peraturan-peraturan. Cep kabeh mang tangga-tangga kemang aku digawe sak durunge izin teko polisi kabeh tangga tak jaluk persetujuan pertimbangan supaya aku gak nyusana tangga. Iya, ya bener ya. Niat selamat. Selamat to sing digawe, selamat to tamu, selamat to tanggane kabeh. Iya, Kak. Siki tibake ta? Iya, iya. Iya, iya. Iku tak tibakno peno. Sore warak kok to eren. Teno
Cakra Negara dhewe. Awet enam ndak manap ya. Aku cilik dhewe wis ngono iku. Mulane nek gelap campur karo gendeng awet enam wae. Bagus. Wan, dicekeli
pelandang lho, ojo ngombe lho. Urusan ngombe sesuk, tuwuk-tuwukna sesuk. Saiki kon pikiranmu kudu tenang. Wis gampang urusan karo ngombe, meneh kene. Tak ati-ati. Iki dikuasai pandang, masih semalam suntuk kan. Jan sing duwe gawe besanane lego ngene. Mergo saking geleke tandaan wis ya. Iya, aku sing hormati Dayo. Iya, ya. Dayo mbok titik akeh, ya. Tak hormati, ya. Lah saiki Wan, pelanggang tak serahno penuh nang awakmu. Iya, ya. Dino iki kon pakai mandat kekuasaan penuh ngatur kahanane sampun. Lah kanjir sing ngawasi. Oh, iya. Ya ono salah lupute pelanggang. Aja kuatir, iya. Ya. Aku tak ngatur dulu lah, Dayo. Aku gak wani mendemang kaget, aku cuman solok ngombar. Aku kan nantra, aku deng-deng. Dikai mendem, Dayo gak bu. Wah,
rasane. Aku kumpul penuh wis suwe ya manap. Wis seru ah. Kekuasaan diarno sing enak ya apa cara-cara peraturan-peraturan hotel. Wis biasa. Adat tradisi ojo sampe hilang. Ya iya iya. Membuka silat pencakan sampe rame-rame. Aku sing tak ngerti kanceling. Oh, wis penuh aku balik aku tok. Ora rambut wis kok ndek ngarep kopi ampun biru ngene. Darno ae. Dana rek apa? Kan miring rek apa? Tak lirike ae, kadek pola-pola tak tutuke dengkule. Kan ana iringan kene Cil, Cil. Iya, wis tama. Sederek-sederek para tamu sedaya ingkang minulya. Ingkang sampun mlebet sak lebeting teratap agung sak inggilipun Siti Pagelaran ugi ingkang sami lenggah wonten kursi gading prituran. Nami wakilipun ingkang gadah kajat sak keluarga kula matur nuwun sanget dumateng para tamu sedaya ingkang sampun ngrawuhi dateng kajatipun ingkang gadah damel. Menika sing gadah damel badhe nyelamaken anakipun. Kula tas atas nanimine sing gadah damel nyuwun dumateng para tamu sedaya supados kajatipun sing gadah damel saged wilujeng. Sampun wonten setunggiling sambikala utawi alangan menapa-menapa. Wilujenga ingkang gadah kajat ugi wilujenga para tamu sedaya. Jawi saking menika, kula sami-sami tamu kadosi dene para tamu sedaya. Nanging ing dinten menika kula dipun kajibaken sing gadhi damel diparingi tugas penuh dados pelandang utawi pramugari. Inggih menika ingkang bagi wontenipun sampur. Sampur ajeng kula bagi erperpan. Menawi sampur dawah wonten meja sisih kilen. Derek ingkang wonten meja sisih wetan mboten angsal mlarek. Menawi sampur dawah wonten meja ing sisih kidul, derek ingkang wonten meja sisih ler mboten angsal mlarek. Oh. Gak ngono sih, Cil. Kon niku mari iki oh ya sini. Nek iki kabeh ngono.
Sak derengipun ajeng kula aturi pirsa, dene lampahipun gending ingkang dipun larang wonten gangsal warni. Nomor 1, cokek. Nomor 2, eram-eram. Nomor 3, kaji-kaji. Nomor 4, bangu-bangu mati. Nomor gangsal, bangu-bangu tontong. Iya kon sing nomor-nomor tok, sing goleki. Tetes lajarane saka kalengo jarane saka kalengo iya miturut peraturan-peraturan para tamu menawi mlebet dhateng terop mboten angsal mbeta setaja tajam utawi senjata api. Macemipun senjata tajam kados to ladeng, kados to keris, kados to celurit, kados to tumbak, kados to tumpeng. Tumpeng sing kados to tok. Lah macemipun senjata api kados to granat, kados to pistol, kados to bedil, kados to tegesan. Kok tegesan kok mateni wae. Kon enak kari kados to. Sederek-sederek reh ning kula tingali sisih wetan kidul ler ugi kilen tamu-tamu sampun kathah sanget napa malih saking sisih wetan sampun ketinggal tejo sak sodo lanang ingkang dipun derekaken widodari sak kembaran kalian dipun iringi gending gedhog jula-juli. Ban sampur iki. Nah, biasa. Cek rame-rame. Pekno Pak Kandar. Lah opo? Lah enak Pak Kandar iki. Iki tiba bagianmu iki. Lah kok iso. Wis ta lah. Nyuri warkaku tuiring. Dian wet padha. Padha.
Iki pesenane ya. Iya. Tulung aturno Pak Kandar. Pak Kandar jaluk gending Samirah. Samirah ya. Thank you.